barokah. Nggo sapa? Pak warga Joho. Kabeh sing ning mriki. Ngoho kok Joho. Ah, ya salah. Warga Ngoho. Nggih. Kebak berkah barokah ingkang kathah. Amin. Ingkang gadah Utang. utang ndang dilunasi lho Pak Bu. Ditungake benda lunas. Yo intine ya dilunasi Oh kuwi. iya. Terus dongane sing kanggo sing isih-isih jomblo. Ndang dhe pacar aja akan milih, ra milih engko ora lek duwe-duwe. Apa yang kowe? Aku wis kok. Mbek Wes. rabi ngono ya, Nduk. Karo sing gadah putra-putri, didongake dadi putra-putri sing saleh-saleh. Nggih dadi putra-putri sing bejo, mulya, slamet, sugih sukses, bahagia ayam tetem donya lan akhirate. Dongane piye ya bagi? Amin. Allahumma amin. Pararet yatim piano. Ya, ayane piatu. Dagelan malah Lucu Sik, kae lucu kuwi karo iki. Rasa dijak ya. Ora saja. Kae wae. Percuma le ngecat barang Ayo, pengen cat rai kan, rasa dadak dicat lho. tak kandhani. Apa? Ya kene iki sapal. Apa iki? Apa nih? Kudu nganggo gareng. Oh, kudu. Nek nganggo gareng. Dek bengi iki urung enek gareng udan lho kene. Neng endi wayangan kene? Oh, dek dalu ge wayangan punan. Ora wayangan tapi udan. Udan. Teko ora udan. Oh, tolak udan kok ya. Loh, ngene Mas Gareng Kurban. karo Mbak Ririt. Nggih. Aku keh lek nyuwun ora kaya. Nggih. Aku mayang iki tak suwunke tetep diparingi terang. Terang. Sampan mang takon iku kanca-kanca yoga. Mesti Pengeran terange nggih. Saben-saben aku mayang mesti terang. Mbak Ririt lho preso dhewe. Leres nggih. Neng gone nampuke udan gejek. Aku Diparingi munggah terang. diparingi terang kok. Nggih. Mergo sapa aku nganggone le nyuwun ngersa dalem Allah yang Maha Kuwasa. Paringi Amin tingkas. Allahumma amin. Melu kularan. Ajeng takon kalian jenengan. Apa Mas Takon Gareng? apa Niki jenengan? kehidupan napa? Purba laras. Purba laras. Iki rombongan jenengan nggih. Nggih to. Sih to. Lah yen jenengan ngakoni jenengan pimpinane. Yoga sementen sak jenengan niku sing sak sindene sing paling tuwek dhewe sinten? Sing tak paling tuwek garenge to. Mboten. Kula seneng rombongan. Iya ya bintang Iya ya tamu. bintang tamu. Wis sing tuwa dhewe sinding. Ayo. Mbah Lan. Udu. Lah sapa? Sapa, Pak? Ayo. Sampean sapa sing tuwa? Saiki sampean sapa? Sapa? Sing ngerti. Sing ngendang iki. Kok iso? Ya ora iso. Kinom dhewe lho Malan. Kuwi jenenge Pandu ya. Pandu ki wong tuane Pandhawa. Paling tuwa. Oh, Urung enek dalange wis enek Pandhawa. Mergo anake abiyasa. Mulane tuwa iki dhewe. iki jikok lakon, Nggih. jikok lakon Semar bangun Desa. Tua sing ngegong ayo. Tua sing ngegong. Ana sedang. sapa? Ilek isih. Bathara Bayu kok. Ayo. Kowe kok salah kowe. Kowe potong sisan kowe. Oh, piye Ra sida bayaran. Isih tuwa tukang esot. Tukang ison sapa? Bathara Trembolo. Kuwi ngendi meneh? Pak Jumari. Nggih. Niki nggih dikenalke panjenengan iki gareng ngendi kan bareng lah akeh banget. Gareng oke lho Mas saiki gareng. Dek gareng susukan. Lah iya ngertine gareng susukan. Gareng susuan. Jebule gareng tuwa, oleh sepakat. Ayo kenalke Ayo. sik. Asik. Iki gareng pilihan Ayo, yang terakhir. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek tepang nami kula Gareng Moji Roji. Wow. Oh, gareng mau jiroji ki sing iki lho, Con. Ini yang original. Original. Moji Roji saking Karanganyar. Wow. Profesi nama panggung kula Gareng Gepeng Gepeng. Moji Roji. Nama wonten KTP Sahroni. Sah. Sahroni. Saroni iki sugih iki. Kowe berarti jarah kok. Jadi saiki rene. Kere. Saroni iki lemu kok kuwi ngeyayat to. Lah mikir apa lho bar dijarahi lho, Mas. Mikir iki. Pekerjaan pokok kula Nggih. wonten panggung ngenten niku mung profesi seni nggih hiburan. Oh iya, hiburan. Pekerjaan pokok Apa? wonten Kabak Kecamatan Kabupaten Karanganyar. Lho, ora motor-motor ya Pak Bu, tepuk tangan dulu buat Mas Gareng Gepeng. Iya. Kabak Karanganyar bagian